Ini kalau kain sarang nih, Makanya. segera gosokan nih, Gosokan. jangan lurus ya, lukanya rasa lurus nih, rasa rata. Gosokan nih, gosokan. Milih lho. Ini orang iki dicopke disan yang panas. Iki panas dan gosok. Kudu panas iki. Nek arek buku iki kudune panas. Kok dipanasi ya. Aku ndelok pas go di minyak. Lah iya wong wis tuwek masuk anginan kok. Lah ini kurang panas kok kuwi. Kudune balsem lho, Pak. Iki wis panas lho. Iki wae. Heeh. Kurang panas, Pak. Kurang panas kok bubrah nek cinggung ini ora panas. Iki panas lho. Ayo diikan iki.